teman-teman merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Wakilah dan dawakan di Soleh bin Mismar. Bagaimana Mbah Soleh bin Mismar nalikan api situ? Alatusi ono tora wasiat sambian bibniki bibnika kelan putro putro panjenengan Mbah Soleh. Saman buat wasiat nopo nopo tatan putro putro panjenengan. Wa iyalaikal keluarga panjenengan. Wasiat nopo datang keluarga keluarga panjenengan. Fakola monggo ngendika sawa Mbah Soleh. Ini sak temene ingsun ikul astahi nyektine izin sapa ingsun minallah sangka Allah an usia ingin wasiat sapa ingsun bihim marang iya niki ya ibniki mau ila ghairi marang liyane Allah. Aku isin iku ape wasiat opo-opo ring anak-anak lan keluargaku wis aku pasrah bongkokan opo jare Gusti Allah. Masa iki lak gak nepe mati iku tegalku iku kanggo iku sawahku kanggo iku ngadang wis mati sik goyokan gak karuan menungso niki lah opo arane basal izin aku pe wasiat ngene kaus opo jare Gusti Allah kabeh wenakno Gusti Allah katene iso iso besok nalikane bapak mbok sampean sito dirembuk dulur-dulure wis gak usah diwaris ayo mergawe dewi-dewi dulur-dulur tinggalane bapak mbok iku serahno kanggo bapak mbok cek digowo mati digawe bangun masjid, langgar, madrasah, pondok, TPQ, sapi turuti. Ini kene yang ngono padha. Tinggalane bapakku makku gak ora tak waris, dulur-dulur tak kandhani kabeh sujud diwaris wis ki pondok kabeh ae lah tinggalane. Lha kene nyatane iso sugih dhuwit mergo gak le warisan sama sekali teko bapakku. Babar blas. Nah sampean kudu iso ngono bisa iku. Wah mau mati kok mentalane yo bapake petentang-petentang mergawe gak karuan. Dilali-lali bengi lali awan lu mati kok warisane geoyokan bapane gak koman. Iku menungso ta celeng ngene. Kok mentalane kok tegone. Awas yo bisa kena duit sampean lupa daratan. Wong alam kubur tinggal jagakno kiriman-kiriman sedekah jariah teko donyone. Anik saudara buat teman ketok ya mari nangis pak sampean. Mungkin duit sampai limo, mungkin sing papat gawak nola. Tukano semen wenak no masjid si top di dum sembelih sade edang sampai limo tintek no teletongnya pun gak bapak gak kuman. Iku titen ini temenan iku. Susai bapak no alam kubur, susai mbok no alam kubur akan menguap dari aura sinar merah dari saman buang kerut kapek. Telok uang hari tu terwarisan saman taca lah mesti kena perkoro. Tukar sepeda motor ya nabrak. Pangan dari kanker hati, kanker liver, dari macam-macam paling gak rematik. Mosok lah aku dokter kok dibantah. Aku nyeleksi untuk kesemuono 30 tahun. Iyo dadaan. Singgari pucat larat gak karon itu nyusah no bapak embok ni sing wis mati barang tinggalane gak ono sing digawak no sama sekali. Sama cek mulai saiki aku ngecek mulai saya mondo no sarang ya tak selidiki tonggo-tonggoku. Kenapa aku paling kaya anak e bangkrut kape? Kenapa aku wong ape lo anak aku tadi bajingan sedoyo konangan kape? Dengan ini dari mana ya sunnatullah Gusti Allah gak apa-apa ku podo dititeni yo cik sama dati wong sing utek ya urip bila apa tau apa mati kakain pola iku lu ngene iki pedoman walama ikhtandoro dimu Pakola inil astaghi minallah an usia bihim ila ghairi marang liyane Allah. Walam maktadoro nalikane sekarat sapa Abu Sulaiman Ad-Daruni. Atanekane yo ing Abu Sulaiman sapa sabu cokoncone Abu Sulaiman.
kanca-kancane padha teko. Fakola. Fakola mung padha ngucap sapa sambu. Kanca-kancane padha ngomong, "Ambisir bunga sira." Fa innaka sak temeni sira takdamu. Yu bakal sowan sira ala Rabbin ing atase pangeran Ghafurin kang banget nyepurane rohimen kang kasih sayang. Kanca-kancane padha ngomong, "Mbah, bejo sampean ape sowan ring Gusti Allah sing Maha Pengasih, Maha Pengampun." Faqala mongko ngendika sapa Abu Sulaiman lahu maring ashabi jawabe kaya apa? Ala takuluna ana ta ora ngucap sira kabeh ihdar. Ati-ati yo sira ta wedi yo sira. Fa innaka saat temeni sira takdamu bakal sowan sira. Ala Robin ing atase pangeran yuhasibu kang landrat Robin ka ing sampean. Bisa ngiri kelawan dosa-dosa cilik. Wayu akeh lan nyiksa Robin ka ing sampean bil kampir lan dosa-dosa gedhe. Jo ngomong ngono yo. Ngomong ngene dos pundi, Mbah? Ati-ati lho, Mbah. Sampean bakal sowan ring pangeran sing bakal ngelandrat sampean dosa cilik maupun dosa gedhe dilandrat sedoyo. Bakal disiksa. Oh, sampai mati sak iso ngono. Wala aneh-aneh wong-wong para wali-wali nalikane mati sampai mati macem-macem sing dikuatirno. Walamma ihtandoro nalikane sekarat sapa Abu Bakar Al-Wasiti. Ceritane Abu Bakar Al-Wasiti nalikane sekarat pati. Kila den dawono lahu maring Abu Bakar ausina mugi wasiat jenana ing kito Mbah Abu Bakar sawan wasiat nopo. Fakola Abu Bakar ikfadu podo njogo sira kabeh. Podo njogo sapa sira kabeh njogo muradal haqqi fi mahtadoro muradal haqqi ingkang den karepno Gusti Allah kang bener al haq ai Gusti Allah fikum marang sira kabeh. Iktadoro wusekarat bakdum sopo setengahi setengahi sopo setengahi sampean kabeh nuwai. Pembakat muka nangis imratu sopo bojone Abu Bakar mari wasiat jogoyo kersaning Gusti Allah ring sampean kabeh sampean didadekno urip no alam donya iki kanggo ibadah lho kanggo kulaan ring swarga utawa neraka, kanggo kulaan ganjaran utawa dosa. Ilingo tujuane Gusti Allah ngedono samaring alam donya bukan kanggo ngumpulno dhuwit. Oyok-oyokan pangkat. Kabeh kabeh sekarat. Bojone krungu wasiate ngono nangis. Fakola mongkong dika Abu Bakar lah mari imro'a mau tae ma'ayu wakika mau tae opo yubkiu nangis akan maki ing siro lah pokok nangis duk. Fakola sopo imro'a alaika datang panjang abki nangisi kulukur nangisi sampean lho bah iling ngono kok ape pecah. Fakola sopa Abu Bakar in undi lamun ono siro bakiatan iku nangis. Fabki mongko nangis ono siro ala siki ngatasi awak siro. Duk nek nangis ojo nangisi aku nangis ono awakmu dewe. Wis tepak tawakmu kelakuanmu kunang sik salah kabeh. Falakon bakai itu teman-teman nangisi ingsun di hadal yaumi kanggo ikilah dino arba'ina salen dalam 40 tahun. Aku 40 tahun mikir no dino iki. Kaya apa besok nalikane sekarat pati sampean kape ape sekarat wedok-wedok. Piye besok sampean sekarat. Mangap ta mingkem.
Daniel di anak pirang-pirang nangis kabeh. Iya nek sampean mati tua, kadang mati enom. Bojone sik gagah. Blai-blai bojoku diwaris tanggoku. Nah. Iku lho kabeh-kabeh mati ape sekarat. Iku ngelingno sampean kabeh iki. Ga ono sitok-sitok sing gak ape sekarat. Kejet-kejet. Ya.